ingkang angka kalih rampokan celeng senggi ingkang dipunaturaken dening para kadang putra ingkang sami muda yuswanipun saking keluarga besar putra Bandil Budaya. Pasugatan ingkang anggambaraken peran tandingipun prajurit Bantarangin prajuritipun Prabu Klono Sewandono rikala semanten 144 cacaipun ingkang andharaken Gusti Ratunipun ngawontenaken arah-arahan mlebet wontenipun sajroning wana Gunung Kendeng kepegal dening panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Srenggi ingkang rikala semanten hanunggal karep nandhang kasmaran ugi badhe mboyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit hingga antawisipun menika kedadosan perang Banda Walapati. Wasana para tamtama Waroko putra Bandil Budaya Lemaksono Baris
kok nanti ngaret tindak wae orang numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani sepi tengah
Prabu Celeng Srenggi Trikala Semanten ugi Landang Bronto ugi badhe mboyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Saka Langit. Pekaten sekedhik singkatipun sejarah ingkang kita aturaken mbok pilih wonten klodan ladukipun atur putra Bandil Budaya Hanamuk saged ngaturaken agunging samudra sih pangajab ingkang tanpa pepindhan semuyaning para kadang putra ora bae-bae mas rawe-rawe rantas malam-malam kutuk saka kang agadang bakal diberantas saka kang hangalang-alangi bakal diputuk waroko putra Bandil Budaya. Halo.
kalau bangso. Thank you.
Oh.
ngono arane songo mbok rewangi dasmu ngelu jebule dipek wong liya ngono apa tenang ngono apa tenang la wong kowe kowe sing marai jangan lo aku saiki pindah ning nguri aman-aman aja kok. Wis tak lon-loni aku pindah ning nguri. Nggih, nyuwun sewu sabar sawetawis nggih. Nyuwun donga pangadhenipun. Mugi-mugi jawahipun enggal-enggal terang supados putra Bandil Budaya saged anglipur panjenengan sami. Jangan padai hatimu, jembarin samudra.
so nyawa tanpa bisa sesatingan mongkari angan yen urip bareng tresnaku iki ibarate amung impi sing tak belani kadung tenanan
bandel budaya pinaringan asmo paguyuban para kakang taruna duh Gusti kula nyuwun pangayoman paripurna
menika kita sikek sawetawis pinanggih malih mangke dalu bakdo isak. Mangke dalu spektakuler dihadirkan bintang tamu spesial perfum Rizka Octavia Dikmintol, salah satu pemeran dari Woko Channel, Mbak Mintol, yang akan menemani Anda nanti malam bersama Putra Bandil Budoyo. Juga ada audio luar biasa Delta Production. Delta Audio, terima kasih. Saking paguyuban ngaturaken sugeng kondur, sugeng pinanggih malih mangke dalu bakdo isak. Suwun.